Iki sing duwe kaya apa? Lah iki 100 dina go enek lho Pakde ngene kula. Lah nggih kan apa meneh niki kan. Lah nggih, lah iki delok guys, iki jek ijo dipucuki wong. Cuy. Ya apa ngendi ya? Tak tekone Mas ya wau. Lah nggih. Iki delok ngene iki lho, wong iki kadang wong arep ngene iki lho guys, gak duwe ngesakno sing duwe jagung. Iki jek ijo-ijo delok. Lho, atek jenengan pucuki anu dia. Iki wis ngguyang-guyu. Lho nek kula mboten wani. Kula aku lagi budal Mas wong mai godhong. Aku ngomong, "Ki oleh diji kok oleh ngene sampean." Sing pundi? Wong ki mau. Iki sing njupuk iki. Wah, aku ya reti, Mas. Nggih. Wong terus aku terus ngarit apa iki? Ngene Mas Wadi ngene iki. Mas, anu alang-alang anu nggih jenengan pendheti sampe kula do karo tunggal pedet doyan, Pak. Ngomongnya ya wong ngarit. Aku ngomong dijipi oleh. Wah, aku kan apa lah Mas, aku ngarit nang kene iki ya. Apa sing ora tepung aku lah. Nggih. Mulai kok kono. Aku nek tumindakno gak isin lho. Diloroi. Lah nggih. Nek 2 minggu kas ngonten niku kula iki gak apa-apa Pakde. 2 minggu kas niku kula pun 38 punjul 10 dina kuwi aku jek gak apa-apa. Lah iki lagi 100 gak enek lho Pakde. Kaya kisut kabeh to sakmu nambani lho ngene kula. Mponan. Nah kaya iki kan saya. Lah iki bareng nek kalih kula rek. Makane kula Mas. Lah niki mun dicemuli dipathoki dhisik iki siji wae. Kula dhuwit gelem ndara kula nyuwun. Sopo jenenge? Wong konsete memang dikon kali sing duwe Mas nggih. Wah. Dipecokno gedang mateng kok Pak dianu. Malah tak gondek iki wae. Waduh kotor. Masak nambani. Jangan longsor. Gila sopo kudu wong ki jen rangu kabeh kok ngene iki lho sopo kudu sepucuane kabeh guys wah seblok meneh ceblok kabeh ceblok kabeh guys. Alah bangetan. Tidak ini lagi. Jangan ngedek tenan. Ujuk kabeh. Genah guys kok adoan ketok guys lho kae. Ngisor wong ora apa pas sing wis pucukan ngono kok adoan ketok kuning-kuning iso nek ijo-ijone ra enak lho. Ki sapa lho. Pucukan kabeh. Mau kasih ceblok ini. Gedek. Itu ceblok kabeh, keterak-terak ya guys. Ini iki somben gak kelewatan. Wis sing fair ngono. Ora enek wonge dipucuki. Papat kurung mau kelewatan sitok singgung sepucukan kabeh untuk gimana oke sing ngeyel guys. Nah aku nek wongnya halus ya halus mas bagus bareng tapi nek wongnya iso kasar yo jod takok wong iki aku ngono mau digarai yo pucukan rong waya pucukan dipucuki ya. Ngayal ceklok kabeh ngisor terak-terak. Ijo tapi urung wayahe piye. Tapi menurutku yo dasarnya orang gadek kuwi. Mungkin dasarnya yo orang gadek. Boseng wis mucuki. Iki ora gadek. Wong saiki posisi ora ketemu wonge wani mucuki lho. Terus alasane sing apa jenenge nerusne.
Wit-witine yo bento kuwi. Wong ketemu wonge kok wis dipucuki. Dadi yo geleman kabeh. Sing wis mucuk kene. Wong. Waduh cai. Wis pucukan kabeh lho kene. Sandinge wis panen kabeh. Iki urung wayahe. Yo ceblok nek. Nan memang kok ngakone kleru. Met ana. Bento panen kabeh wis dipucuki kabeh kene. Wong ngisor biasane ngene iki ceplok-ceplok, guys. Tapi kok karo kadoan ketok kabeh. Wong sing kuning wis pucukan. Astagfirullahaladzim. Muga-muga ya anak idoli guys. Muga karo sing dhuwur dikai ganti sing luwih-luwih. Muga-muga iso ngentokne 10 ton lebih guys. Ntargo ya apik. Sebengat nih guys. Anak idoli. Bismillah. Muga iki cukup wis rasa dipucuki maneh. Ben nek sing ndelok video iki tolong dikandani koncone. Wis rasa dipucuki neh. Wah akeh tenan. Lah iki lho kabeh meh ke pur tengah meh dintaki sing ngono rono karo sing pulur sing arah rono. Iki kabeh muncik 238. 100 dino rong genep guys. Ki mung ditung 99 dino sesuk lagi 100 e. Astagfirullah. Alah, banget tenan. Jagung P32. Gitu. Lihat di apa sini? Senggel wong ngarit kuwi. Nek wis panen monggo malah seneng tak jeng jembar nang dipucuki sakake ditakno ora apa-apa nek wis wayahe nek ketemu neh guys. Tapi jujur memang ono guys Mas Bagus pengen ndang rene mau pengen apa jenenge ndelok kene ternyata tenan feelingnya iso apa pas karo sing apa jenenge mucuki tak cukup iso tukul guys. Udah kesenggol-senggol ceblok guys. Genjah guys, tapi ki urung wayah ngono. Dudu senggol ceblok kabeh. Pelan banget ta. Ayo guys, cak meneh lho. Kendek ngisor timbang tukul. Dipucuki tenaga. Iki singa. Pionir 32 wineh larang dhewe malah urung tuwek dipucuki wong. Kek guwane yang genem. Iya. Arep bawa ya apa? Mbako mati ngono kok. Cicil mati nek mbakone kok. Piye program dietem piye? Gak wis gak mbok nganu neh. Ya neh, Mbak, lancar. Bar kok dokter aku kayak kan terus ning gone dokter ngawi kono konsultasi karo gizi. Ya cek lanjut sampai saiki tapi manut kono. Aja mbok wae jeruk nipis iki. Nggih, mangane manut apa jare dokter itu. Gini apa hari? Ketingon iki nih guys. Lek ponco Bang ngono iki. Video VN.
Delik. Delik. Dingon sik ae. Dingon sik. Itu dia dingon sekarang etok. Bajingan anak. Dingon kok kene sik. Sawang kok. Kono ora mungkin arepe ngaret di ngono. Iya, kena apa ngaret. Nek gak mucuki. Ngomong wis arep nyemplung kok terus melipir kok. Delik di kene kuwi lho. Sak-sake to. Dingon sik. Kayak kesengon kalau ambil bang. Kena harus nyemplung balik nih. Mesti nang kene rek. Kok diwasi wong kan ngono. Jalan ke Indonesia. Nek ngomong nek mau nunggoni kudu dipalang. Pager mubeng saka pring. Ngalahi mager lah. Saka pring kan murah to. Dikene pager saka pring. Lu ora koyo nek gebuke dal. Iya, tapi yo gak koyo nek dipager pring kan mosok kan ora mungkin nek di arep mbuwun dina nganu kan ora mungkin, tapi nek pagere kan jeneng wong nekat mangga dicoloti. mubeng pager pring tukok nek pring ngono kan. Ngaingi Ngalah ketone. Arep ngalah ketone. ya ngaingi Ngalah. kadang ini wong tua-tua ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Lanjut video mau ya. Ini aku harap ngekekno duit gone Pak Su karena kayak pas ngurusi wong duit kasih duit tak terus aku nyileh gone Pak Su dhisik ngono guys. Karena kala duit pas waktu itu teh lho nek omah rezeki enek dienggo ngopain-ngopaini wong sing kekurangane akhirnya yo bablas duit 8.000 yo bablas guys. Telonggon kuwi iya telonggon iki duwe 10 punjul guys entek. Waya balik no terus aku mang apa jenenge apa? Kok niki sego goreng. Maghrib wes komat ngono. Iki jam 6 kurang seperempat. Dan tak bayang nongkrong aku yo ndang maghrib. Kira diteko selita ora andi. Dan tak enek ndang ayem. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bayar utang Pak Su. Oke ya sambil utang. Timu. Begini. Timu. Kok randu? Met niki jenengan ingkang saya Pak Su. Triadus. Pas udan, kena stok. Iya, krimis. Itu ya. Oke. Soalnya ngendi-ngendi ya mbako ya ngono guys. Balake sing kelep. Mbako do muati. Kene iki mbako 10.000 ukut terus enek-enek ning HP mu. Mbako sak ngene iki wis mati Nangis. kabeh ngene turu. Iya.
Tenan. Sing kok sandron aja 7.000 iki ya kukut. Wah. Wis umur rada gede mah. Lho ning TikTok kowe wis sakmene apa Su? Waduh. Mati jemur langsung seluput dayung. Iki kata aku mbok nandur mbak itu sedang tidak baik-baik saja karena cuaca itu gak Urung. mendukung guys. Begitu sebaliknya ya wong petani jagung ya iki ya. Jadi ibarat kata ki sing mangan ki gak sing ruwete gak gur tikus. Gak gur bajing. Menungso barang ya melu ruwet. Ya ngono kuwi contoh. Mucuki jagung ora nggone dipucuki tanpa izin. Ngono. Tanpa izin niku kan aku ngupload ning gone TikTok kok guys. Ngupload ning gone TikTok bareng. Rame yo nih. Viewernya tembus mungkin 500.000-an penonton ya. Aku negurku yo nek pengen ngerti lihat ning gone TikTok ya aku negur cek nganggo sopan santun. Cangkemku bosok tapi aku nek wis ngerti tatapan langsungnya kok ora tatapan itu koyo-koyo raimu asyur ibarat kata karo wong sing iya. Iku sak urung ketemu wonge. Tapi setelah ketemu ya. Ketemu kuwi bahasa-bahasa ngono kuwi lah mentolo. Karena kadang sing mentolo tambah sing masing ngerti. Karena kan aku ora mentolo karena saka background riwayate wong melarat, wong ora duwe ket kelas 5 SD ngenger-ngenger melu wong dadi alhamdulillah ibarat kata ning gone keluarga ngawi iki mentalku, carane ngomong dari segala macamku bener-bener dididik dengan cara yang sangat luar biasa guys. Dari keluarga Pak Kayak, dari keluarga Bu Wahyuni, Pak Ento Suprapto, jadi makane iki ora iso kon maksudnya ngawur karo wong ngono kuwi gak iso. Dadi masih yo emosi yo bahasa cek ketoto karena yo didikane ngono kuwi guys, didikan kepribadian. Jadi bener-bener dididik terus aku lah wong yo menyadari rumangsani ngono lho maksudnya zaman dhisik iki dididik rumangsani nek dadi wong ora duwe ngomong rumangsani kok melu umume wong melu kan sadar diri. Iya. Manut aturane sing duwe omah. Terus gaya atine senenge sing di omah ki piye ben aja sampai kecewa karo awake dhewe wong melu wong ngenger delalah dek apa wis sing tak elok iku ya wong bener dadi aku dikandani terus dadi urip kuwi gak enek sedina kuwi gak dikandani gak enek masih aku mbah kuwi enek kesalahan gak enek kesalahan panggedeling nih dina lek dikoloki guys dan kuwi memang luar biasa nek ning sak umur-umurku dhisik ya koyo muntah-muntah ngono. Wong leh ngomongi cek zaman sekolah kuwi wis teko rumah tangga kok guys. Wis babakan rabi, babakan nikah, babakan sembarang iku wis diwarahno ning aku karo keluarga Ngawit. Iku karo Pak Kayat karo terutama ya mergo suweku karo nganu ya aku karo Pak Kayat soalnya cuman rong sasi manggon ning omah Pak Kayat kae. Sing suwe kan karo Pak Ento kuwi. Ku bener-bener luar biasa. Bendina lek kan ketemu. Tapi kan karo Pak Kayat lah setiap ketemu kan yo dikandani. Cuman kan sing winten banget kan yo ruwae almarhum Bapak Ngawi iki. Pak Ento kuwi sing bener-bener dadi nek kandani iki wis di luar urung wayahe wis dijejelno. Ngono guys. Nek zamanku yo koyo muntah-muntah Pak Su. Iya. Wong ora ijek cah sekolah wis diomongi babakan rapi. Jenenge dituturi. Nggih. Ane diomongi terus. Kayak iku bendina lho. Makanya emang videonya tertata cara di TikTok. Makane cara menawa wong mangkel sak mangkel-mangkele iki cara menawa iku ki nganu ketata emosine iki gak sing nek meledak-ledak iki ning ngene iki. Ngene kan gak awor karo sing bersangkutan. Ini kok tapi kan bedone nek sing mau ngarit rada apa jenenge wani yo beda critane. Kono tapi wis kepethok ngono ki yo. Pemene wonge cara menomeng ngakoni. Yo gak teko to. Ning gone TikTok kuwi yo pro kontra yo akeh sing ngesakne awake dhewe yo nek wong sing bento ngono kuwi ya target pirang follower Mas ngono kuwi. Kok ngono kuwi maksudnya. Nomor gak ngono ya nek sing wong gak mudeng. Mari ngene lho guys. Iki kan ada buktekno dengan yo ngomong tapi memang kenyataane. Memang wong sing tani tun, bener-bener tani tun. Mikire kuwi jagung kuwi nek umur 100 dina memang wayahe dipocoki. Kuwi wong sing tani tun tanpa dhek
Kenapa nek wong tani jaman dhisik ngono kuwi ngoyak duit kepepet butok. Mikire kok nek gak ndang dipucuki kan mucuki iki sebenarnya pengennya ndang garing, dipaksa untuk garing sakurunge wayahe ngono. Dan iku marai penghasilannya iku sangat berkurang. Ning jagung kisut, ning bobot gak entuk. Dan sing terakhir ki awake dhewe nandur, iki awake dhewe mbuktekno mucuki iku awake dhewe manut karo apa jare tengkulak. Jadi tengkulak kene koyo Masmu, Mbak Nur ngono kuwi ngandani awake dhewe. Jagung aja dipucuki saurunge umur sekian syukur-syukur sampean ora mbok pucuk malah iku bobot banget. Wong nek mikir kan jagung teles luwih bobot, tapi ku salah. Jagung ku saya ideke tuwek antep bobote saya iku ngono, saya luwih-luwih. Lah aku nyatakno tenan, guys. Tak pucuk umur 38 punjul. 38 kuwi umur 102 punjule kuwi adalah 138 kan 108. Lah kuwi ndek dipucuk umur 115 120 dino. Iku bobote ngeri tenan 70 71 73 rata rempek sakmono. Swidak 4 kilo kuwi cuman 1 loro tok. Siji swidak 4 kilo. Swidak 5 kuwi ketoke sekitaran 3 ya Pak Su. Lane swidak munggah. Kepala 7, kepala 6 niku 68, 69, 67 Pak Su. Kebanyakan yo koyo. Dadi ngono kuwi mau. Dadi memang iku merugikan petani tenan. Merugikan, sangat merugikan petani, guys. Kuwi lho kuwi sak liyane aku, guys. Wah. Tenan. Dirujak entek ning kono. Sak liyane aku cangkem tetep dar. Tapi wong aku lho, guys. Ora tegel dar ning ngarepe wong iki gak teko. Cara pikiranku iki gak nutut atine iki lho sing ra nutut iki atine. Gak teko. Gak wani. Mesti gak tegur. Guys, maksudnya dadi iki wong urip yo ngono kuwi kadang ya. Tapi sok nggo pembelajaran ade memang sok dikei tulisan. Gede tapi karo kayak gubuk bareng. TikTok ku ya akeh sing kei saran Pak Sun. Koyo ning gunanku Mas. Wong ngaret ngawur didendo. Kena no dendo. Terus aku mong yo wis koordinasi karo lek kanca, guys. Bener aku siap gawe sok besok meneh dadi tak kon koordinasi karo wong daerah kono, tak kon gawe kesepakatan nek enek wong ngaret merugikan petani denda 1 juta. Duwite kok mabune ngono. Mbok kuwi. Di dalan kas nggo bangun-bangun dalan arah Mbawon. Masuk. Kuwi memang tak kei saran ngono iki, guys. Saranku entukku tapi ya saka TikTok, kanca-kanca TikTok pengalaman nek ning daerah Lampung gak wani Mas ngono kuwi. Wong ngarit ngawur didendo, Soalnya nek gak ngono, wingkut kan terus yo wani. Lanjutan sampai kapanpun. Sebenarnya nek wong sing ning daerah kono dhewe gak enak sing waras kabeh. Daerah tanda gak enak. Sing wong jowo ngawur kuwi wong di luar daerah kono. Kaya Pak Demong wong daerah ndi? Wong Cirebon. Wonge dhewe ngomong. Sing daerah ndi mengurung sempet ate kaya wis mlayu sik wong ya. Wong aku didudohi ning kono Mas ning jero ijene wong siji lah kene balik padahal aku gawe video ning kono cuma pirang menit, wong wis minggat ge enak. Wis ilang langsung pelencing sing lepas. Kuwi wis pelencing kok wis ge enak. Mbok wong ndi tapi motore ketok, plate ketok. Plate plat B motore supapir. Iya. Ayo nang magriban. Iya. Pak Oscar Patus. Matur suwun Pak Su. Surasu, en sego goreng. Goreng. Nggih.